Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Hadratil afadil sadatinal ulama wal masyayikh wa nakhusu bidzikri ngersanipun Ibu Nyai Hajah Siti Fatimah Muntahadi Ma'izzuha, ngersanipun Mas Kiai Haji Ali Imron, ngersanipun Mas Kiai Haris Ulinuha, ngersanipun Mas Kiai Badruddin, ngersanipun Romo Kiai Haji Afifuddin, ngersanipun Romo Kiai Haji Nur Abdi, ngersanipun Kiai Maskuri, para Romo Kiai hadirin hadirat sedaya ingkang kawula mulyakaken lan mugi-mugi estu dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Dalu punika alhamdulillah kula panjenengan sedaya saged makempal wonten ing majelis ingkang sae, dalam rangka ingkang sae, dalam keadaan ingkang sae. Mugi-mugi kempal kita estu kacatet dados ngamal sae ingkang katampi wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kondur saking majelis mriki muga-muga dosane di ngapura kabeh. Sing diutang-utangi lunas, sing utangi lali, sing nembe gerah muga-muga ndang sehat, sing lara ngelu ilang ngelune, sing lara untu ilang untune. Shalawat ugi salam ugi kunjuk wonten junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya niki termasuk tiyang ingkang beruntung pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lan mugi-mugi awake dhewe niki didaku dadi umate Kanjeng Nabi. Sebab ngeten, Kanjeng Nabi niku nate ndonga. Lah pas ndonga niku Siti Aisyah mireng. Dongane Kanjeng Nabi niku ngeten, Allahumma ighfir li Aisyah binta Abi Bakrin ma qaddamat wa ma akharat wa ma asarrat wa ma a'lanat. Dungane Kanjeng Nabi niku ngoten, artine ya Allah panjenengan ngapunten Siti Aisyah dosa sing wis kliwat, dosa sing meh teka, dosa sing ketok, dosa sing ora ketok. Kanjeng Nabi ndonga ngoten, Siti Aisyah mireng. Kira-kira nek jenengan dadi Siti Aisyah seneng napa mboten? Akhirnya Siti Aisyah dipun tangleti kalian Kanjeng Nabi. Siti Aisyah, kowe apa krungu dongaku? Nggih Kanjeng Nabi, piye rasane? Ayasurruki du'ai laki. Kowe apa seneng nek tak dongake ngoten? Ngono kuwi kowe seneng? Nggih seneng banget no Kanjeng Nabi. Lajeng Kanjeng Nabi ngendika, dongaku ning awakmu iki ora tak khususke mung awakmu tok, tapi umatku ya tak dongake padha persis karo sing tak dongake ning awakmu. Dadi Kanjeng Nabi yo ndonga, Allahumma ighfir li ummati ma qaddamat wa ma akharat wa ma asarrat wa ma a'lanat. Umat Kanjeng Nabi didongake muga-muga dosane di ngapura kabeh. Mugi-mugi awake dhewe niki kabeh dosane di ngapura sedaya. Allahumma. Napa melih kita hadir teng majelis pengajian ngeten iki. Keterangan hadis sahih iki. Innalillahi malaikatan sayyahin. Gusti Allah niku duwe malaikat sing tugase mubeng-mubeng goleki yaltamisu na ahla dzikri. Niki hadisnya sahih. Wangger ketemu lajeng laporan teng Gusti Allah. Gusti niku wonten tiyang kumpul-kumpul sami do istighosah, sami do zikir dhateng panjenengan Gusti. Ngoten. Gusti Allah jenengan pun pirsa.
Lajeng ringkese mawon Gusti Allah dawuh teng malaikat, malaikat, nek mbok rungok-rungokno, wong sing do kumpul ning pengajian iki sing dijaluk apa to? Lajeng malaikat sami matur, qalu yatlubunal jannah, yarjunal jannah. Tiang-tiang sing do sami pengajian niku nek kula rungok-rungokke, niku kabeh pengen mlebu swarga. Termasuk awake dhewe niki nggih. Kabeh lek pengen mlebu swarga to. Gusti Allah dawuh malih, hal ra'auha. Lu wong-wong do pengen mlebu swarga iku apa tau ngerti swarga kok do pengen mlebu swarga? Nggih dereng Gusti. Tapi nggih keterangan-keterangan guru-gurunipun kan diceritake nek swarga kuwi apa sing dijaluk mesti dituruti. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Wong nek mlebu swarga ya apa-apa sing dijaluk, apa-apa sing dikarepke mesti dituruti kalih Gusti Allah. Niku ana cerita ana kiai nerangke ngeten iki santri ngacung. Mbah Yai napa leres to Mbah Yai? Nek ning swarga niku apa-apa sing dijaluk niku mesti dituruti karo Gusti Allah. Ya mesti. Dawuh jelas ning Quran, nas Quran mesti benere. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Ngoten Mbah Yai nggih. Nek umpamane kula sok mben mlebu swarga, kula mbiyen ning donya iku tau seneng karo wong wedok. Lah wong wedok wis kawin karo wong liya. Sok mben ning swarga sing tak senengi tak jaluk entuk napa mboten? Entuk apa ora kira-kira? Angsal apa mboten? Kula ning donya duwe seneng si fulanah. Lah delalah mboten dadi jodhone kula. Dipek wong. Lah kula ning swarga ijek kelingan. Sok ben kula pengen bojo kula niku. Dituruti napa mboten nggih? Dituruti. Lah bojone piye? Ajeng Mbah Kyai menjawab ngene. Ngomong napa? Pikiranmu elek kira mergo kowe cek ning donya. Bab nek ning swarga sok ben wis ora ana pikiran elek. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururim mutaqabilin. Lajeng Gusti Allah ngendika malih kalian malaikat-malaikat. Wong-wong sing do kumpul majelis pengajian niku sing diwedeni apa? Malaikat sami matur, nggih Gusti, tiang-tiang niku do wedi nek mlebu neraka. Wa hal ra'auha. Wong apa tau ngerti neraka? Nggih dereng. Nek umpamane ngerti neraka piye kira-kira? Wah nggih. Tentu wong-wong niku tambah wedi tenan. Wong dipun critakaken nggih. Adna adzabin fil nar, siksa sing paling ringan teng neraka niku wong kon nganggo napa sandal, sandale niku saka wesi terbakar, begitu nganggo sandal otake langsung umub. Niku adna adzabin finnar. Siksa sing paling ringan teng neraka. Lajeng ringkese cerita, ringkese hadis. Lajeng Gusti Allah memberikan kebijakan. Isyhadu ya malaikati. Hei para malaikatku, saksikanlah wong sing hadir ning majelis pengajian. Muga-muga termasuk majelis ngeten iki. Isyhadu ya malaikati anni ghafartu lahum, kabeh tak ngapura kabeh. Ngoten. Lajeng malaikat matur. Maturin niku teng hadis sahih niki ngeten. Gusti, inna fihim man laisa minhum. Enten wong jane ora termasuk melu majelis pengajian itu mboten termasuk meh pengajian kok. Tapi disewa syutinge kok. Disewa tratake kok. Dadi teng mriku apa ya di ngapura kabeh. Gusti Allah dawuh humul julasa la yashqa bihim jalisuhum. Kabeh mergo kumpul karo wong apik kabeh tak ngapura kabeh. Mula son tratak nek diundang pengajian aja larang-larang. Mergo entuk ngapurane Gusti. Niki hadise sahih lho niki. Hadise sahih. Para ingkang sami rawuh ingkang kawula mulyakaken lan mugi-mugi estu dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Ngendikanipun Habib Umar Mutahar Semarang, acara hataman Quran niku adalah acara yang istimewa. Kabeh istimewa. Cobi. Quran niku saking Gusti Allah zat sing paling istimewa. Wa innahu latangzilu rabbil alamin.
diturunke melalui malaikat sing paling istimewa, nazala bihir ruhul amin, diturunke dateng nabi sing paling istimewa, ala qalbika litakuna minal mundzirin, diturunke di malam sing paling istimewa, inna anzalnahu fi lailatul qadar, diturunke di bulan sing paling istimewa, syahrul ramadhan alladzi unzila fihil Qur'an. Wong sing gelem belajar Quran, wong sing gelem mulang Quran, wong istimewa. Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Orang yang terbaik di antara kalian adalah orang yang mau belajar Al-Qur'an dan mengajarkan Al-Qur'an. Sampai dipun criosaken teng Mekah niku enten asmanipun Syekh Yasin Al-Fadani. Mun mulang nang Masjidil Haram. Tapi nek kondur teng dalem niku mulang Quran cah cilik-cilik. Dipun tangkleti Syekh, jenengan niki pun dadi syekh besar mulang ning Masjidil Haram. Kok teng dalem ijik mulang cah cilik-cilik, mulang Quran cah cilik-cilik. Syekh Yasin ngendika, aku mulang Quran iki pengin entuk khairiyah, pengin entuk kebaikan yang ada di dawuh Kanjeng Nabi, khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Mula panjenengan sing do mucal Quran iku jangan berkecil hati. Mulang Quran alif ba ta Iqra utawi yambu'a teng dalem niku masyaallah. Niku cara Kanjeng Nabi, khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Wong sing terbaik. Kula niku gadah rencang riyen mondok teng Brabu ngoten. Setiap hari wong hafal Quran. Setiap hari mucal Quran, mucal cah cilik. TPQ ngoten. Teng dalemipun. Lah melahirkan, setelah melahirkan niki terus sedo. Bareng sedo dipun makomaken. Bar dimakomke delalah makome niku posisine makom niku teng cedhak kali gede. Kaline niku banjir. Akhirnya makom sing sebelah pinggir beberapa jenazah pun kentir. Hanyut terbawa banjir. Akhirnya sesepuh desa sami do musyawarah. Iki penake piye? Iki makom iki dijar-jarke ngene, apa awake dhewe harus merelokasi makom iki? Mbah Kiai sepuh musyawarah sepakat iki dipindah wae. Akhirnya sing duwe keluarga, sing dimakamke puterku ditimbali kabeh. Kabeh ditimbali kabeh. Termasuk makome asmanipun Mbak Mas Rikayatun. Niki kula cerita ngenten mergo pancen niki fakta. Ora cerita karangan. Termasuk keluargane Mbak Mas Rikayatun ditimbali dikon kabeh sak hari itu semuanya do kon merelokasi jenazah keluargane masing-masing. Masya Allah. Pun sekitar 2 tahun itu. 1 tahun lebih, pokoknya sekitar 2 tahun. Kabeh diduduk kabeh, keadaannya jenazah satu dan yang lainnya ndak sama. Kebetulan jenazah Mbak Mas Rikayatun ini, jenazah ini kebetulan itu Masya Allah utuh, kafane utuh, awake utuh, rambutnya utuh, bahkan rambutnya tambah panjang, kukunya tambah panjang. Sing cerita kalih kula niku mbiyen sing lebokke terus sakniki sing dudah asmanipun Pak Kiai Dzakiri, Pak Mas Guri ngertos. Nek kula mboten critane sinten-sinten kula dhewe critane Pak Kiai Dzakiri. Kula dhewe sing lebokke, kula dhewe sing dudah. Rambutnya tambah panjang, kukunya tambah panjang. Masya Allah. Niki jenengan rasa gumun. Mergo niki wong istimewa, wong sing ahli mulang Quran. Teng Quran nggih sampun wonten. Wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun 'inda rabbihim yurzaqun. Wong nek berjuang fi sabilillah li'la'i kalimatillah ikhlas mulang Quran ora krana napa-napa. Iki jangan kamu sangka nek mati kaya wong biasa. Mboten, bal ahyaun 'inda rabbihim yurzaqun. Cerita ngeten iki mboten niki tok. Teng Magelang enten Mbah Kiai asmanipun Mbah Kiai Nur Muhammad Ngadiwangsa. Mbah Kiai Nur Muhammad Ngadiwangsa niki koncone Mbah Kiai Dalhar Watu Congol, kanca kaji.
Lajeng suatu ketika Mbah Kiai Dalhar Watu Congol niki nindai santrinipun dadi nganten. Di perjalanan mobilnya macet. Sing nyupire niku jenenge Kaji Bukhari. Niki cerita tenan. Macet terus Mbah Kiai Dalhar ngersake wis nek ngono mobil didandani awake dhewe golek ampiran kene. Takok-takok. Iki daerah ngendi niki? Niki daerah pundi to niki? Dipun jawab niki daerah Ngadiwangsa. Kelingan kancane. Oh iya. Aku duwe kanca jenengane Mbah Kiai Nur Muhammad. Goleki. Dipadosi kepanggih. Mobil dipasrahke bengker, Mbah Kiai Dalhar diderekke Mbah Kaji Bukhari supire niki goleki daleme Mbah Kiai Nur Muhammad. Begitu dugi daleme disambut, Masya Allah, monggo Mbah Kiai, monggo Mbah Kiai. Disambut dengan baik, diaturi dahar, diaturi unjukan. Wis ndolalah dipun rasake daharane niku enak banget. Unjukane iki enak banget. Pun rampung dikabari mobil sampun siap. Lajeng Kaji Bukhari niki sing jadi supir niki terus setelah nderekke Mbah Kiai Dalhar mbot kondur tekan griya niku mboten ngrasake ngeleh, ora ngrasake ngorong. Bojone masake niku aku suwareg kok. Niki enten estes tenengane jenengan, aku ora ngorong. Niku sampai ngrasake ora ngorong, ora ngeleh sampai 10 dina. Wah ini untuk hemat nih. Orang butuh mangan, orang butuh sampai 10 dino ngirit, orang ngerasake ngorong, orang ngerasake ngeleh, sampai kemudian di hari ke-10 Kaji Bukhari niki diundang sedereke sing mantu, dan delalah sedereke ini yang mboten gadah. Monggo Pak Kaji dahar niki. Kaji Bukhari nggih matur kondo, aku ngapurane, aku ki wis warak, aku gak ngorong, aku warak. Lah sing di omah kan, wah jenengan wong sugih gak gelem panganane wong ora duwe. Kan mboten sekeca. Ya wis, akhirnya terus nderek dahar, nderek ngunjuk. Setelah dahar ngunjuk niki wae keadaan balik seperti biasa. Wayah ngorong-ngorong, wayah ngeleh. Waduh, goro-goro ngombe pangan-panganan niki mau. Tapi tidak kehabisan pikir. Aku keadaane ngorak mergo dikei panganan Mbah Kiai sinten? Nur Muhammad. Aku tak suwan meneh. Akhirnya piyambake sowan meleh, njaluk sogatan. Nek menawa diaturi sogatan meneh, engko ora ngorong ora ngeleh rada lumayan hemat. Wah, akhirnya sowan mriku malih. Dugi mriku niku takok karo tangga-tangga niku, "Duh sami mboten ngertos. Dalem Mbah Kiai Nur Muhammad pundi?" Lho, mboten enten Mbah Kiai Nur Muhammad mriki mboten enten. Lho kula nembe mriki ya. Mboten enten. Nek Mbah Kiai Nur Muhammad enten tapi pun sedo. Beberapa tahun yang lalu niki lho makome. Duduhke jebule Mbah Kiai Nur pun sedo iso nyogati wong sing ijek urip. Niki nggih wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun 'inda rabbihim yurzaqun. Mula nek rombongan ziarah sekali-kali rono. Nek menawa disogati. Sugati engko ora ngeleh ora ngorong. Para ingkang sami rawuh, kula sampun matur wae. Apa-apa sing kaitane karo Quran mesti istimewa, termasuk wali santri. Tenggen kitabipun Sayyid Muhammad Khosaisul Ummah Muhammadiyah. Kanjeng Nabi ngendika ngeten, "Man 'allama waladahul Qur'an nadharon." Sapa wong tuwa sing minterke anak iso ngaji Quran sampai hatam binadhar, kaya sing dihatami niki wau. Niku Kanjeng Nabi ngendika hufira lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar. Dosane wong tuwa di ngapura kabeh. Masya Allah. Lagek ngaji mulangke anak iso ngaji binadhar, wong tuane dosane di ngapura kabeh. Masya Allah. Kula angen-angen ngeten lho. Kok Kanjeng Nabi ngendika ngoten piye ya? Tapi balang kula angen-angen gathuk-gathuke pripun? Wong nek ngaji mesti hampir pasti maca Fatihah. Nek maca Fatihah hampir pasti ndonga Rabbi firli waliwa lidaya. Mula wong tuwa kok sampai minterke anak jenengan diulang dhewe apa dititipke Mbah Kiai mriki kok sampai anake binadzar iso ngaji temenan dosane di ngapura kabeh. Kuwi lagi binadzar niku. Lah nek bil ghaib
Wa man 'allamahu iyyahu dhahron. Sapa wong tuwa sing minterke anak sampai anake apal Quran. Ba'athahu Allahu yaumal qiyamati kal qamari lailatal badri. Wong tuane sok mben iki dibangkitkan saka kubur kaya bulan purnama, ora bendere ora, tapi mencorongi. Wa yuqalu libnihi, putrane dipun dawuhi iqra mama kaminal Quran, apalanmu wacanen. Kullama qara'a ayatan rafa Allahu bihal abada darajatan. Angger anake maca apalane sak ayat diwaca tiyang sepahe diangkat sak derajat. 2 ayat 2 derajat sak teruse sampai anake di hafalan pira. Mula kula suwun panjenengan sedaya putra-putra niki aja rampung bijus ama mandek binandur mandek nek saged iso hafal Quran nggih. Mugi-mugi putra kula panjenengan sedaya astu dados putra ingkang ahli Quran sedaya. Allahumma. Mboten namung apal Quran, nek iso sak mampune berusaha ngamalke isine Quran. Wah, isine Quran ki apa? Ngendikanipun Mbah Kiai Mu'tasim bin Mbah Kiai Mufid, isine Quran kuwi akhlakul karimah. Sebab Sayyidatina Aisyah nate dipun tangleti Kanjeng Nabi akhlake pripun? Lajeng jawabe akhlake Kanjeng Nabi kana khuluquhul Quran. Berarti isine Al-Qur'an wong piye carane awake dhewe dadi wong sing duwe akhlak ingkang sae. Sampun tidak diragukan lagi nggih. Kiai sing ahli Quran tur ahli ngamalke isine Quran, Mbah Kiai Arwani Amin Kudus. Kula niku sering seneng cerita Mbah Kiai. Mbah Kiai Arwani Amin Kudus ahli qiraah, apal Quran tur yo ngamalke isine Quran. Sehingga perilakunya sangat istimewa. Pun ciraosaken setunggaling wekdal Mbah Kiai Arwani Amin menika tindak nitih bis diderekke kalih santrinipun. Teng bis no jenenge bis ora ngerti nek kuwi kiai jaman biyen, kiai-kiai dereng gadah mobil piyambak. Nitih bis umum ngoten. Lajeng teng bis niku ana copet. Copet gak peduli kiai ora kiai sing penting entuk duit. Mbah Kiai niku dicopet. Dipendet artane mlayu go mlayu. Santri sing nderekke ngerti Mbah Kiai dicopet kan tidak tinggal diam saja. Santri ngoyak. Lho copet karo santri mlayune banter pundi? Banter copet. Wah akhirnya dioyak mboten nyandak. Matur kali Mbah Kiai. Nyun ngapunten Mbah Kiai, niki wong jenengan dipun copet kula oyak copete mboten kecepeng Mbah Kiai. Lah jawabane Mbah Kiai niki lho. Nah awake dhewe iso tiru-tiru. Mbah Kiai jawabane ngeten. Wis gak apa-apa. Alhamdulillah aku ditakdir dadi wong sing kecopetan. Ora ditakdir dadi wong sing nyopet. Kira-kira awake dhewe iso ora ngono iki. Kredit sepeda motor lunas. Terus sepeda motor dicolong wong. Sing kandha ibu Pak, sepeda motor sing lunas lho dicolong wong. Cara Mbah Kiai, alhamdulillah ditakdirke dadi wong sing kecolongan ora dadi wong sing nyolong, masyaallah. Wong nek ahli Quran nggih istimewa. Mbah Kiai Arwani niku melihat segala sesuatu niku masyaallah. Wah niki ngeten niki mergo diceritani guru kula, muridipun Mbah Kiai Arwani. Melihat sesuatu niku saya sedaya. Mbah Kiai Arwani nanti dipun suwani tiyang matur, Mbah Kiai kula niku diamuk karo bojo kula Mbah Kiai. Lho kok diamuk karo bojone piye? Duwe anak kok wedok terus. Ora iso gawe anak lanang. Wong gawe anak niku ora iso pesen kok. Mbah Kiai Arwani ngendika ngeten. Kondo karo bojomu, gak apa-apa. Duwe anak wedok ya apik malahan kok. Lah kok saya pripun? Kok kondo bojomu? Engko nek wis wayah dadi nganten, mara ning nggonku. Engko tak goleke santriku. Wis ora usah mikir makani kowe gede-gede wis duwe anak sing hafal Quran, engko tak entukke santriku. Wah akhire tiyang sepahe bapak ini balik ngomong karo bojone, Bu, jare Mbah Kiai Arwani duwe anak wedok gak apa-apa, Bu. Malah apik engko nek wayah dadi nganten njaluk santrine Mbah Kiai ngono wae ya. Oh ngono. Wis apik wis gawe nah ya Pak ya. Enten malih sing matur malih. Mbah Kiai kula niku diamuk karo bojo kula. Lho lah piye?
Bojo kula kandha, "Pak, duwe anak kok lanang kowe. Kapan aku nukoke saya?" Mbah Kiai ngendika, "Gak apa-apa. Kandha karo bojomu, gak apa-apa. Anak lanang iki malah apik kok." Lah pripun Mbah Yai? Lho lanang pantes kok, kon becak pantes. Kon menek klopo pantes. Kon munggahi gendeng pantes. Jajal nek anake wedok, repot kabeh to. Akhirnya balik kandha karo bojone, "Bu, jare Mbah Kiai ra apa-apa kok, Bu. Duwe anak lanang, ngopo-ngopo pantes." "Oh ngoten Pak, ya wis nek gawe nah yo." Gawe wae. Enten malih sing ora duwe anak. Ora duwe anak, ora duwe anak. Bojo kula iki, "Pak sampeyan lanang ora meteng-meteng piye?" "Ora apa-apa, ora duwe anak ki apik malah iso bulan madu terus kok." Mbah Kiai ini ngoten pokoke sekeca sedaya pokoke. Para ingkang sami rawuh ana malih sing matur, "Mbah Kiai, kula niku diamuk bojo kula." "Lah piye?" "Wah anak kok wakeh men." Jare Mbah Kiai, "Gak apa-apa, anak akeh ya malah apik kok. Mun nek wis tuwa, kiriman saka anak nomor urung entek, nomor loro teko. Nomor loro urung entek, nomor 3 teko kiriman. Wis pokoke penak kabeh pokoke." Di Mbah Kiai ini masyaallah. Termasuk gurunipun Mbah Kiai Muntaha. Mbah Muntaha niki rak ngaosi teng kene Mbah Umar. Mbah Umar itu masyaallah. Terkenal akhlakipun saya sangat bagaimana menjaga perasaan orang lain. Dipun criosaken. Mbah Kiai Umar niku nembe mucal. Lajeng ngenten santri meh tilem. Meh tilem niku ora kemenan bantal. Nah, santri pinter. Wah piye carane? Kancane wis do turu nganggo bantal do ngleketer kabeh. Akhirnya terus niki wau santri sing meh tilem wau, wah piye carane gentuk kuman barang. Enten santri sing lagi tilem digugah. Niki ceritane niki sing digugah niku Pak Barok Jetis. Nah, kalau yang ceritane bapak kula soalnya. Kang tangi Kang. Pak Barok sing digugah. Tangi Kang. Ono apa? Timbali Mbah Yai. Oh timbali Mbah Yai Pak Barok niku ahli khidmah. Langsung melayu, Mbah Yai ning ndi? Kae ning mulang ning madrasah kae. Wah melayu, Mbah Yai lagi tengah-tengah mucal niku Pak Barok madhep teng ngene Mbah Kiai. Ten dawuh napa Mbah Kiai? Lho, lha napa? Nduk turine kula ditimbali. Lah sing kon mau sapa? Kang Fulan iki. Oh, ngerti. Wah wong kae modele usil. Mbah Kiai terus ngendika, jamku njajal cocokno karo jam masjid. Nek wis pas alhamdulillah, nek urung pas turung dipaske. Lah piye ora sedo kisinan, masyaallah. Niki Mbah Umar. Mbah Umar Mangkuyudan gurunipun Mbah Kiai Muntaha. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya saged niru tindak lampahipun tiyang ingkang sae-sae nggih. Muga-muga anake awake dhewe dadi anak sing alim soleh bektos dhateng tiyang sepah kalihipun. Anak itu adalah harta yang paling berharga bagi orang tua. Enten dawuh ni'amul ilahi katsiratun la tanqadi wa ajalluhunna najahatul auladi. Nikmate Gusti Allah kathah sanget, tapi nisbat tiyang sepah nikmat sing paling nikmat apa? Duwe anak sing soleh. Tenan niku. Umpamane duwe omah gede, duwe duit pirang-pirang, duwe pangkat sing dhuwur, tapi anak kok mbeling, susahe pol-polan. Malah ngungkuli susahe duwe wedhus mbeling. Ana wong duwe wedhus mbeling umpamane. Wedhuse diatur angel. Wedhuse bedal-bedal. Akhire wedhuse niku bedal teng kandang mbuh ilang. Sing duwe wedhus terus pengumuman. Aku duwe wedhus mbeling. Diatur angel. Saiki wedhuse ucul. Wis tangga-tangga kene monggo iso nemokke wedhusku, didol kena, dibeleh kena, dipek kena. Kira-kira tangga-tangga mangkat napa mboten iki? Mangkat nggih. Saiki nek diganti pengumuman. Aku duwe anak gedhe dhuwur ireng, mbeling wonge. Diatur angel. Saiki mbuh minggat ning ndi? Tangga-tangga kene nek ketemu anakku, pek kena, pek mantu kena, mbok rumat kena. Mangkat napa mboten? Mboten. Jolke kerupuk kena, mboten. Mula penting sangat awake dhewe niki ngusahani awake dhewe anak-anak niku muga-muga dadi anak sing sebab anak niku mboten saged pisah kalian tiyang sepah. Beda karo bondo liyane. Duwe omah didol dadi omahe wong liya, duwe tanah didol dadi tanahe wong liya. Duwe mobil didol dadi mobile wong liya. Duwe anak
Anake dipek wong liya, tetep anake awake dhewe. Bahkan awake dhewe mati sebagai orang tua, anak tetep anak, bapak tetep bapak. Mula kula panjenengan sedaya kudu ngupayake piye carane anak iki dadi anak sing alim saleh. Ngendikanipun Batul Hukama. Kula mongke saiki apa kapan-kapan ya. Nek pengin duwe anak saleh, niku resepe didusi banyu werna telu. Mongke saiki apa kapan-kapan? Hari kisan. Mboten kepengen. Nek pengen duwe anak sing saleh, didusi banyu werna telu. Dicatet nggih. Siji didusi banyu susu. Lho tenan nih. Mboten kok digoleke susu kalengan leboke ember gebyurke mboten. Manane napa? Putra diparingi rezeki sing halal. Allah Ta'ala dawuh, ya ayyuhar rusulu kulu minat thayyibati wa'malu sholihah. He para rusul kulu minat thayyibat, mangano sing halal-halal wa'malu sholihah, lagi ngamal soleh. Niki hubungan sebab akibat ngendikanipun ba'dul mufassirin. Wong nek sing dipangan niku kok panganan sing halal, insyaallah enteng lakoni kesainan. Mula sahabat niku masyaallah. Lek ngrekso piye anake niku gen tidak kemasukan perkara haram niku masyaallah polan. Utawi para salafus sholihun. Imam Syafi'i hebate kaya ngono mergo tiyang sepae kan hati-hati sangat. Zaman riyen enten sahabat nggih. 5 waktu jamaah terus. Mung nek subuh Kanjeng Nabi dereng ndonga niku pun kondur iki. Lah Kanjeng Nabi penasaran, iki sahabat iki ngopo nek subuh kok ya melu jamaah, aku urung ndonga kok mulai dhisik. Timbali kalih Kanjeng Nabi, sahabat, aku seneng sliramu sahabat. Mung nek pas subuh urung sampai aku ndonga kok sampean kok wis mulai sek, apa ora butuh dongaku kowe? Nggih betah sangat Kanjeng Nabi. Lah kok kowe mulai dhisik ngopo? Piyambake muwun nangis. Nyun ngapunten Kanjeng Nabi, kula niku tiyang ingkang fakir. Lho apa hubungane? Kula niku tiyang fakir. Anak-anak kula cilik-cilik setiap harinya niku keluarga kula ngeleh terus. Ndelalah jejer omah kula niku ana tangga kula niku wong Yahudi duwe wit kurma. Wit kurmane niki batangnya pange niku mentiyong teng halaman omah kula. Kadang-kadang kurmane niku do tiba. Lah kula niku angger kula kan ngerti nek niku mboten ngene kula. Yang angger do tiba nggih kula pendeti, kula aturke sing ndung mboten ngene kula. Lah nek subuh kula cepet-cepet balik niku napa soalé? Sebabe nek ndalu niku angine banter. Dadi nek ndalu sing kurma sing tiba niku kathah sanget. Dadi kula mulih niku cepet-cepetan aja kedisikan anak kula. Bab kula kimutan panjenengan dawuh kullu lahmin nabata minal haram fannaru aulabih. Angger daging tumbuh saking rezeki sing haram kuwi jatahe neraka. Kula mboten pengin anak kula kok dadi jatahe neraka. Setunggal wekdal kula nggih pancen kalah cepet. Anak kula ngeleh keadaane. Langsung kula lolot piye carane gen kurmane medal. Masyaallah. Niku para sahabat. Njaga anake aja sampai klebon apa rezeki sing haram. Kula panjenengan nek pengen dadi anak duwe anak sing soleh, syarat mutlak sing diparingke putra kudu sing halal. Kadang-kadang awake dhewe saka sawah meh nyambel di perjalanan ana napa? Lomba. Sikat apa saut? Terus pengen ya Allah muga-muga anakku dadi ngalim soleh ya kadhawen. Nomor 1 syarat mutlak didusi banyu susu. Maknane diparingi rezeki sing halal. Tur nek mangan perkara sing halal iki nyebabke dongane mandi kok. Tengen kitab An-Nawadir karya Syekh Syihabuddin Al-Qalyubi niku dipun tiosaken enten tiyang asmanipun Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham niki setunggaling wekdal tumbas kurma. Teng Mekah kan kathah sing dodol kurma, tumbas kurma, arta diaturke kurma dipendet. Ketika mau pulang enten kurma kalih sing dawah. Lajeng Ibrahim bin Adham niku rumaose kurma sing tiba kalih niku rumaose termasuk yang dibeli. Akhirnya dipun pendet, dipun dahar. Di kesempatan yang lain Ibrahim bin Adham niku tindak teng Baitul Maqdis. Di saat itu ada ruangan khusus yang tidak boleh dimasuki siapapun. Ceritane malaikat jadi dudu rawuh teng mriku. Nah Ibrahim bin Adham menyelinap masuk jana napa to ning kono. Ketika Ibrahim bin Adham menyelinap teng ruangan khusus niku,
Malaikat sami do rawuh. Malaikat satu dan yang lainnya do ngomong-ngomong. Iki ning ruangan kene iki ana sing ngumpet iki. Sapa? Ibrahim bin Adham. Piye wonge? Abidu Khurasan. Ahli ibadah saka tanah Khurasan. Wonge kuwi setiap hari ndeke nek ndonga mesti mandi. Lahu du'aun mustajab wa amalun mutaqabbal. Nek ngamal apa-apa mesti ditampa, nek ndonga mesti mandi. Kuwi biyen tapi. Lah saiki piye? Saiki ngamale ora ditampa, dongane ora mandi. Lah soalé piye kok ngono? Soale ndeke mangan kurma loro sing ora nguni ndeke. Jebule kurma loro sing tiba mau mboten jatah sing ditumbas tapi jatahe sing bakule wau. Dawah ngene bakule. Masya Allah. Ibrahim gelo. Ya Allah, berarti goro-goro mangan kurma loro sing ora hakku iki, aku kaya ngene nasibe. Ndonga ora mandi, ngamal ora ditampa. Akhire piyambake niku, wah nek ngene aku kudu halal bi halal. Wangsul teng Mekah golek tokone sing biyen piyambake tumbas kurma niku. Ketemu tokone, toko masih belum berubah, tapi sing dodol niku pun berubah. Sing dodol kok rada sepuh ngoten. Lajeng matur, "Lho, Pak, kula niku riyen tumbas teng mriki tokone nggih niki nggih dodol kurma, tapi sing sadean mboten jenengan. Sing sadean niku riyen rada sepuh ngoten." "Oh nggih. Nggih niku pancen sing sadean niku bapak kula." Lah sakniki bapak jenengan teng pundi? "Kula niku gadah urusan kalih bapak jenengan. Bapak kula pun sedo." Masya Allah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun sedo nggih. Kula niku jane betah kepanggih, tapi ngono sedo pripun? Lah jenengan kula putrane. Oh ngeten nggih, berarti nek jenengan putrane berarti jenengan ahli warise. Niki ngeten, diceritake. Kula ngeten. Dadi kula niki nyuwun halale kurma loro. Jenengan halalke napa mboten? Nek mboten mengke kula bayarane. Mboten pun wong kurma loro mawon. Wah halal. Pun nggih pun alhamdulillah. Lega piyambake Ibrahim bin Adham iki lega. Meh mungkur, meh lunga. Sing dodol kurma niku nimbali malih. "Pak Fulan, sekedhap Pak Fulan. Jenengan nek pengen ngalalke kurma loro tenan niku, jenengan tidak cukup ketemu kalih kula." Lah soalé pripun? Soalé bapak kula niku anake mboten kula tok. Kula duwe adik omahe ning desa kono ning Brabu kono. Lah saiki. Nek pengen halale niku ya kudune sampean mara rono. Parani tenan niku njaluk halale, setelah dihalalke ning saya cerita teng Masjid Aqsa melih tengen ruangan ngumpet terus ngomong malaikat sami do ngomong, "Lah, saiki Ibrahim bin Adham keadaane balik kaya ndek wingi." "Balik piye?" "Dongane mandi, ngamale ditampa." "Sebabe piye?" "Wis ngalalke kurma loro sing asale haram wis dihalal karo sing duwe." Masyaallah. Mula kula panjenengan sedaya nek ndonga ora mandi-mandi aja nyalahke sapa-sapa. Nyalahke awake dhewe kadang-kadang ana sing ora resik. Nomor 1 wae didusi banyu napa? Susu. Nomor kalih didusi banyu anget. Napa maknane banyu anget? Putra diparingi kasih sayang. Di antara kasih sayang, putra kudu dididik kanthi sae. Ana wong niku duwe anak beling sanget, disuwanke kalih Sayyidina Umar. Sayyidina Umar, anak kula niki beling Sayyidina Umar, jenengan nasihati. Dipun nasihati kalih Sayyidina Umar, "Le, kowe kudune ngene. Mergo niki anak beling wani matur kalih Sayyidina Umar, "Sayyidina Umar, kalau tak matur angsal mboten. Entuk wae meh kandha apa? Adakah kewajiban bagi orang tua yang harus dilakukan kangge anake?" Ya ana akeh. Di antarane napa Sayyidina Umar? Di antarane ayu hasina ismahu. Wong tua kudu jenenge anak jeneng sing apik. Di antarane ayu alimahul kitab wa fi riwayatin ayu alimahul kitabah. Wong tua kudu minterke anak. Dijawab ngoten bocah cilik niki wau, anak niku guyu. "Pak, kula niku loro-lorone mboten dilakoni. Kula niku dijenengke jeneng elek." "Sampeyan jenenge sapa?" "Jeneng kula niku Khunfasa." Khunfasa niku maknane napa? Coro. Lho ana anak kok jeneng Khunfasa niku masyaallah. Mula jenengan nek duwe anak niku aja jenengke dhewe, kecuali jenenge iso jenengke matur kalih Mbah Kiai. Anak kula saene dijenengke napa? Ngoten nggih. Aja angger jeneng, sebab ngeten. Jeneng itu membawa doa. Teng Alfiyah niku ismun yu'ayyinul musamma mutlaqah. Jeneng iso menentukan sing dijenengi. Mula nek saged nek anak lanang
Ojo ninggal jeneng Muhammad utawa Ahmad. Ngoten nggih. Ojo sing penting jeneng keren. Kula niku kanca-kanca pondok teng Brabu angger jenenge aneh-aneh. Sapa? Sampeyan artine apa? Jenenge sampeyan sapa? Sinten ngoten? Artine apa? Mboten ngertos. Takokno bapakmu ya engko nek mulai. Mulai bareng, wis mbok takokno sampun. Bapakmu jawab piye? Bapak kula nggih mboten ngertos artine. Lho piye jenenge anak kok ora ngerti artine piye? Nek saged nek panjenengan nek saged jenenge dhewe nek mboten saged matur Mbah Kiai. Ora-orane nek lanang niku Muhammad utawa Ahmad utawa Abdullah, Abdurrahman niku sae. Termasuk jeneng malaikat nggih sae. Kula rencang pondok niku jenengane Mikael enten, Jibril nggih enten, sing dereng enten Israil dereng enten. Kadang-kadang angger jiko jeneng saka Quran nggih. Masyaallah. Ana wong wedok niku jenenge Al-Qari'ah. Manane dina kiamat sing ndodhok. Wong kula juga saka Quran kok. Masyaallah. Mula nek malah sakniki niku ya karepe pengen jenenge sing apik tapi ya keren ngoten. Ya nek ngono kudu matur karo Mbah Kiai kados Mbah Kiai Haris Ulin Nuha niku wonge keren. Matur karo Mbah Kiai engko dikai jeneng kula anake lanang apa wedok? Lanang. Jenenge napa Mbah Yai? Nggih diusuli pamane senenge Korea nggih. Muhammad Lee Min Ho pamane ngoten. Lho niku ana artine Muhammad orang yang terpuji, li anugerah untukku minhu saking Gusti Allah. Ditulis niku sampean. Dadi nomor loro niku napa? Didusi banyu anget dididik kanthi sae. Aja sampai duwe anak mung sing penting wayah mangan, wayah ngombe tok. Ngajine piye, salate piye ora diopeni, jangan sampai. Anak itu amanah yang besok awake dhewe sebagai orang tua itu dimintai pertanggungjawaban. Nomor kalih didusi banyu anget, dikai kasih sayang, diantaranya sing paling penting dididik kanthi sae. Nomor 3 didusi banyu luh. Jenengan pengen duwe anak sing saleh, didusi banyu luh. Banyu luh niku napa? Wong tuwa kudu ndongake anak sing sak pol-pole. Kula mun pasrah Mbah Kiai ya Mbah Kiai tetep ndongake. Tapi dongane wong tuwa ning anak niku doaul walid lil walad ka doain nabi li ummati. Dongane wong tuwa ning anak kaya dongane Nabi dateng umate, tegese mandi banget. Mula jenengan nek meskipun anak jenengan dipondokke teng pundi-pundi, wong tuwa kudu tetep ndongake. Sebab apa meneh ibu-ibu nggih, dongane mandi sanget. Mula aja sampai ibu-ibu kadang-kadang ibu kan kesel nggih. Anake rewel ngene. Wadang dingene cek akhirnya semuni omongan sing mboten sae. Wah, anak kok kaya setan apa meneh ngoten nggih. Wah, nek anak setan ya ibu setan berarti. Aja sampai ngomong ngoten. Ngomong sing sae-sae. Kula niku gadah sederek. Cilikane nangis mawon. Wong tuane angkat tangan. Bapak angkat tangan, ibu angkat tangan, wis dingenekke digendong ngene, dikeki ngene, nangis mawon. Akhirnya dicekel karo mbahe. Nyekeli Mbah Umar. Sekali kali Mbah Umar iki putune Mbah Umar. Nangis mawon. Mbah Umar iku lek ngundang ngeten. Mbah Umar gurune Mbah Kiai Muntaha. Iki gak nangis iki. Iki ndres Quran iki. Nangisnya saya banter. Masya Allah. Ndres Quran kuat banter iki. Nangisnya ra meneng-meneng. Masya Allah. Kuat terus jam-jaman iki. Goro-goro diantarane dongane wong tuane, dongane mbah ini, Masya Allah. Anak iki mau kelas 3 SMP wis apal Quran lanyah. Niku temenan. Mula-mula saiki wong Bumen iki nek ana anake kok nangis. Gak nangis iki gak terus Quran. Lho nek mandi sing seneng sinten gak awake dhewe. Pokoke nek sampai panjenengan kesel aja sampai ngomong sing mboten sae. Sebab doaul walid lil walad ka doain nabi ummati. Dongane wong tua ning anak iki mandi banget. Mbah Kiai Arwani Amin Kudus nate dipun tangleti Mbah Kiai Ma'ruf Irsyad. Matur Mbah Kiai, jenengan anake ngalim soleh hafal Quran kabeh, dongane napa? Mbah Kiai Ma'ruf ngendika dongane ora akeh-akeh. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama, diwaca ba'da salat maghrib ping 3. Niku dongane Mbah Kiai Arwani. Sing matur niki Mbah Kiai Ma'ruf. Niki kula kelingan sebab napa? Niki Mbah Ma'ruf niki dawuh ngeten iki pas kula dadi nganten.
Resepe Mbah Kyai Arwani kok duwe anak sing Robbana hablana diwaca ba'dal maktubah ping 3. Kula mboten saged donga cara Arab, cara Indonesia, cara Jawa, sementing di Fatihai. Insyaallah nek wong tua niku usaha, insyaallah anak mengki insyaallah dados putra. Sebab kesuksesan putra niku kan mboten instan. Mbah Kyai Munawir gurunipun Mbah Kyai Arwani dadi kiai sing ahli Quran hebat niku ternyata mboten instan. Mulai saking mbahe sik, mbahe niku jenengane Mbah Hasan Basori atau Mbah Hasan Besari, pengen banget dadi ahli Quran, ajeng enten isyarah sing bakal dadi ahli Quran ora awakmu tapi tedak turunmu. Gadah putra jenenge Mbah Abdullah Rosyad. Mbah Abdullah Rosyad nggih pengen dadi wong sing ahli Quran, pikantuk isyarah sing bakale dadi ahli Quran ora sliramu tapi tedak turunmu. Akhirnya nembe Mbah Kyai Munawir dadi ahli Quran, pun jeri Quran sak Indonesia sak Jawa niki. Artosipun pripun? Kesuksesan anak niku ternyata buah dari hasil tirakate wong tua. Teng daerah Pantura niku enten nggih. Mbah Nyai nek mboten kelentu asmanipun Mbah Nyai Sabariah, nek mboten kelentu asmanipun. Kula rada ragu asmanipun. Tapi ceritanya cerita nyata. Niku duwe kebiasaan sing ora padha karo kancane. Mbah Nyai sepuh niki, mbah-mbah sepuh putri niki, nek ana tamu sapa wae, tamu kok kondur, niku mengke turahane tamu, niki mengke diunjuk. Mbuh iku tamu Habib, mbuh iku tamu kiai, pokoke angger tamu kondur, turahane diunjuk. Enten sing matur, "Mbah, niki wau tamune mboten Habib, mboten kiai ya, Mbah. Jenengan nombe niku." Jare Mbah putri sing sepuh niku ngendika ngeten, "Gak apa-apa. Angger sing penting ijik Islam." Kanjeng Nabi kan ngendika, "Su'rul mukmini barokah." Turahane wong mukmin barokah. Muga-muga tedak turunku dadi anak sing soleh, berkah wong Islam kuwi. Dan tenan, tedak turune dadi kiai-kiai ning daerah Pantura, kiai-kiai hebat-hebat termasuk Mbah Kyai Maimun Zubair dan sak teruse sak keluargane niku termasuk tedak turune niki. Goro-goro diantarane ngombe napa turahane wong Islam. Mula mengke bar pengajian iki turahane iki do diombeni. Walhasil kula simpulke, panjenengan pengen duwe anak sing soleh, didusi banyu werna telu, didusi banyu susu, paringi rezeki sing halal, nomor kalih diparingi didusi banyu anget, dididik kanthi sae, sing nomor 3 didusi banyu luh, didongake sing sak pol-pole. Mugi-mugi putra kula panjenengan sedaya khususipun ingkang sami mondok mriki hasil pikantuk berkah manfaat, kita sedaya pikantuk keberkahan Al-Qur'an, gesang kita wilujeng slamet bejo mulya donya akhirat. Mekaten ingkang saged kula aturaken, nyuwun pangapunten. Wal afwa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.